Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banung. Nah, iki Banung iki lagi reneng wong ning omah iki. Raene wong blas mengkur aku karo Vela tok lur. Iki Vela lagi ngeloni anake lagi Banung arepe makan malam lur. Dadi delok lho. Lho, apa gitu? Mangane terong karo sambel dadar ndok karo remekan peyek. Ya Allah lur iki kepencet. Iki Banung iki arep ajal-ajal midio dhewe. Mbo genah, mbo ora genah iki mbo piye iki pokoke sing penting Banung belajar. Men sesuk nek rene wong iki iso tetep gawe video ngono ya lur ya. Aja tok guyu ya lur ya. Ben e bar apetho bandak wis pokoke sing penting iki di syuting ngono. Ayo lur ya, monggo makan malam. Banung iki mangke critane iki sibuk rek, sibuk tandang gawe. Mumpung iki mang lagi off ora nyambut gawe. Dadi tandang gawe tak rewes iki kabeh omahe karo Vela iki mau wis resik. Ki cah loro iki Bam karo Kang Men iki lagi mlaku-mlaku cara ngono ku rek nge-vlog dhewe. Dadine aku ya tak belajar nge-vlog dhewe. Moh kalah aku karo Cah Nom-nom iki wae. Kudu iso pokoke ya lur ya. Ayo mangan dhisik lur. Bismillahirrahmanirrahim. Ora ketok lagi petengi meneh. Ora ketok lambene Banung ya wis lah pokoke sing ora ketok segone ya wis kok ora ketok lambene ya apa sih? Lambene ngalor ngidul. Bismillahirrahmanirrahim. Dadar endhog sambel lalapane terong. Ono sisa iki lho lur, apa winginan iki iki lho. Gimbal drago. Oh ngene ora ketok raine ya Allah ya Robi. Gimbal drago iki ayo dipangan maneh. Wah enak isi anre eman itu guang. Sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Enak lah si anak. Enak lah. Iki mangki ning nggone komenanku iki ene wong takon Banung iki nek ngomong kok banter cuwe peteram. Ora enek titik komae cen turunan lur. Nek tak reken iki saiki Banung isih rada mending. Isih iso ngomong iki isih ana jedah titik-titik ngono iku isih mending. Ning biyen iki jaman Banung isih sekolah iki ngantek wong jijak ngomong iki ra mudeng. Ngomong iki lho ngomong sampe ngono. Saking buantere. Mbok e apa ya sekarang turunan ki apa mang repote ngene kabeh dadi bapak ibuku ki mbokku pakku ki nek ngomong ki ya banter cepet ngono kuwi dadi cara ngono wis turun temurun enggak ge Banung tak belajar ngomong sing genah-genah ngomong sing alon-alon tapi ya ngono kuwi mang kadang sik besosolen ngono ku mangku lho jan wis ayo lur monggo lur. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Dulur subscriberku kabeh. Dulur cintaku, dulur love you-ku. Banung ki sangat terharu sekali. Tak ceritane sampean lur, sangat terharu, sangat seneng dan sangat bahagia. Mergane apa? Aku maca komen-komenan niku lur, ya Allah lur, dongane sedulur kabeh ku penuh dengan cinta. Banung iki cukup didongakne, Banung duwe omah, Banung duwe iso gawe pawon, iso gawe apa wis Banung iki wis ya Allah mrebes mili Banung iki rasane iki. Tenan. Banung iki suwenenge radu bila temenan ya Allah lur. Wis diduwongakne wong akeh. Dulur subscriberku, subscribere Mas Bam, subscribere Mas Mozam, kabeh padha sayang karo Banung iki. Banung seneng tenan ya Allah. Saestu lillahi ta'ala, Banung iki tenan seneng tenan. Mergo Banung iki piye to? Banung iki wis diduwongakne wong sak munembuane dan bayang nih tau, dulurku kabeh ki ana sing wis pegel-pegel sedina iki lur nyambut gawe. Ndek no ngono ki sik kober nyempat-nyempatne ndelok videoku, nyupot aku lho, nyupot Banung. Apa gak ya rasane ati ki koyo ya Allah, wis ora iso digambarne pokoke.
Banung kita ya ora nyongko tenan lho. Kok isone ya Banur iki iso duwe dulur sak mono mbiyane, padha setia nang Banung, padha sayang nang Banung, padha donga didonga, donga sing ra karo-karuan. Pokoke ya Allah, semoga-moga Gusti Allah iku mang ora sare. Moga-moga dongane dulur subscriberku kabeh iki diijabah karo Gusti Allah ya lur ya. Banung iki terus terange ora kur saiki tok. Wah, apane Banung saiki urung gablek kok mati dongane ngene. Sicuk wis dioma lali. Ora lur. Banung ora bakal kaya ngono kuwi. Banung matur suwun tenan. Dulur subscribere Banung wis mulai ngikuti Banung iki dari nol. Dari Banung ora duwe apa-apa blas mugi-mugi benjing sampai Banung duwe tetep sayang setia sama saudara sedoyo. Kalian jenengan sedoyo ya Allah lur, teman Banung ki ya Allah wis embora iso ngomong apa-apa pokoke. Banung ki rasa terima kasihnya Banung iki ya Allah wis talang. Banung ki nek ra ono sampean kabeh ki sembuh dadi apa ora kalap wis sembuh. Ora kalap tenan wis ora iso piye-piye wis, ba. Masih ngene-ngene nggih video nek masih jungkir jengking jempalek nek ereng nek sampean sing gemati sing nyuscribe apa nyuscribe pokoke istilahku gemati mbek Banung lah ngono lho ora dadi apa-apa tenan Banung ora dadi apa-apa alhamdulillah Banung saiki iki karek ngenteni surat cinta. Nah, wis duwete sithik-sithik iki wis mulai lagi ngumpul rek. Muga-muga surat cinta ndang teko nang iso bayaran. Ya wis ngono lho ya sekedar mengisi waktu ae ambek cara ngono ki ambek belajar mbok wis aja tok lokne ya. Ki videone apa mendut-mendut ta ya apa wis pokoke wong kanang tangane iki wing siji to. Nggo celinge iki lho Banung ki arep madang ki lho. Lho arep madang ditunggoki kucingku lho sing setia nunggoni aku. Lho iki bengi rek lho wis bengi ora enek wong enek walang icik tok kae lho lho. Hapurane sing uwake ya lur ya. Bek iki videone gak tepak iki Banung engkor ajal-ajal. Video dhewe ya lur ya. Aja tolone. Lho nek guyu melo oyak-oyak. Wong iki ora gawe tripod. Ora gawe tripod, ora gawe apa-apa lur, ora duwe Banung iki sian. Mene tak Banung tak tuku dhewe. Mergane tripote digombo bambu piye iki mau kaya raruh aku. Wes ya lur ya, sepurane sing akeh ya lur ya, sepurane Banung sing akeh. Bek menawa ana klera-klerune ngomong ya lur ya, tak dongakno dulur subscriberku kabeh yang di luar negeri maupun di dalam negeri dipun paringi rezeki ingkang kathah, dipun paringi dimudahkan urusane nggih lur ya. Masyaallah, kula pun didongakaken sak monten kathah tiyang nggih. Kula nggih matur suwun sangat pokoke kula bali ndongaaken kalih dulur panjenengan sedaya mugi-mugi dipun paringi seger kuwarasan atau blaine parek rezekine dan dimudahkan segala macam urusane nggih ya lur ya. Ya Allah, assalamualaikum. Dadah. I love you.